Jenang kula lali ojo lali li nganggo mik tanganmu boleh ali-ali niki sulih kula aja dianggep sepele gondelane lato-lato kula mboten nang melu hamung ati tansah go Deli yen nganti loro gelo sedih rinten dalu ketok ketok en kewolo gur tintingan wis anggo joget ya nganti anti besok kapan bakal bali mampir mas cao, mampir mas mboten. Dan aku ya mampir, orang diampir ke Pak Dewan kok orang mampir, kok menowok ya. Yen lali bejo kulo buka saking ngajeng ya mas, ini buka ngangge alat iritasi ya. Ngagemo ali, aliku pamriye, aja lali marang aku. No, no, no.
alias mampir berarti. Lah suwung ki mampir kok piye. Ya engko yen wis rampung kan ya. Nggih. Menika kadang besan saking Lemah Bang. Nggih, saking Semen Gunung Kidul. Ki wonten brayat saking anu Mas. Saking Gunung Kidul. Nggih. Oh, sik to tak eling-elingi sik. Anu, anu Mas, kelir. Nggih. Oh. Kuwi berarti iki yang sekolah kulino nyontek kok iki. Ora Mas. Kulo ki nek kepanggih karo sederek dhewe ngene iki ki grogi. Alah ora apa-apa to Cah Ayu kok marai grogi. Tapi ya lho Mas. Lah mengke lak terus anu nek kepanggih ten griya ngaten iki kok wah ketoke kok kaya babu. Ya ya. Basan teko tarup kok wah la la. Kaya babi. Saya gileni. Ya Cah Ayu lanjut ya, Mas. Pilihan aku berpat biru nyuwun apa wau wis tatas ya nanti biar dinyanyikan sama Dek Ayu sing iji enom aku ngrumangsa tuwa Mas sing ngene iki apa sliramu ngelak to Cah Ayu dalem boten Mas pon nek ngelak kula mimik kiamba tak jipoke kendi kuwi lho dronga ya yes Cah Ayu cara sandulit nggih Mas pilihanku
panggah mali-ali sampun kepareng kaaturaken. Epang ngajak mugi saged ndadosaken panglipur sarana penggalih. Sagung tamu sedaya cahayu. Nggih, Mas.